Iya. Umpama bojoku tak prank, aku ketok kerampokan. Kira-kira reaksi piye ya? Jajalan. Apa Pak? Kita kok suwedi men? Anu Bu, aku neng jalan kono moe bar kerampokan. Kerampokan? Lah terus piye Pak? Awakmu gak apa-apa? Aku ora apa-apa Bu. Berarti mang keadaannya mentekam Pak? Wis pokoknya mengerikan Bu. Aku disikep saka mbring ngono terus sing siji nodongno senjata tajam Bu. Karo muni, "Bondo apa nyawang? Bondo apa nyawang?" Wes. Tasku terus tak kekno Bu. Isine jero tas kuras jajan seminggu tak Bu. Bareng tas wis kosong terus diuncalno. Iki Bu. Karo tas kosong gak ono duite. Ya sing sabar Pak. Alhamdulillah awakmu selamat. Nek masalah duit gak usah dipikir. Ya wis Pak, tak keno kopi sik ben lerem. Suwun Bu. Ternyata reaksine bojoku ora kaya sing tak bayangno. Wonge ora nesu-nesu. Istri solehah tenan nek ngono. Iki lho Pak, kopine. Tak jipukno mangan sisan ya Pak. Ora usah Bu. Aku ora iso nampa keadaan ngono aku wis seneng kok Bu. Ngono rasane wis wareg. Jenenge alangan Gusti iso nampa. Wong dina apa sih gak ono ning kalender kok Pak. Ya wis Pak, aku tak salat sik karo sujud syukur. Alhamdulillah awakmu sehat. Iya Bu. Nah, dia amplopnya. Sampeyan golek iki Pak. Mau nek iso nang tanganmu mau piye re Bu? Mulake to Pak, sok nak ngeprank aku ki, nak ndokokno dhuwit ki sing dhuwur kenteng sisan ngono lho. Apa ning dhuwur wit sing dhuwur? Ayo, Mas. Nek cek nang sekitar kene, aku cek maju, Pak.